Aku lak wis sepurane. Iya, iya sepurane. Iki berarti satu iki. Satu Pak. Satu nih. Oke. Posisi mulu lho, Pak. Lah, wong siji berarti jatahmu kuwi. Iya. Lurah Pak RT, ketelu, Bu Lurah karo Pak Lurah berarti. Mana ta? Wong ora ketemu telung taun ora nyawer kebacut kuwi. Kowe iki ora bisa dipangan ular. Kowe aja ngono nggih. Nyapa? Aja karemu dhewe. Nyapa kok? Semenika Mbah Lurah-lurah nika teng mriki dados tamu. Lah tamu ora titik iki nyapa lah nyapa. Lah kowe ora arep dhewe to. Nyapa? Lurah telu kene nyandi-nyandi sangune iki lho aku. Tapi luar biasa lurah wedok kene. Pripun? Ping telu. Ping telu, ping telu. Tiga periode. Mas itu ora kok ngono. Apa? Sing siji nyawer nang kono. Loro ning kene ketelu ki mbok piye? Ya kowe ngono ki jenenge ngrewene bulu. Ora iki ana ubudon kok. Oh iso karo. Awak dhewe iki ditanggapne matur suwun. Iya iya iso. Iki berarti satu. Satu. Siap. Bare jo dhuwit to bae. Oke. Bare gede aku. Oke. Ning Pak RT. RT lo telu harus siji mosok lan nyawer bosok. Ora sing harus nomane. Tuh lah tuh lah den. Bosok iki. Lah sae sapa montormu rusak? Heh? Montormu rusak.
Lagi kok kowe oleh neh. Yo yo wong rezeki anak saleh. Oke ora apa-apa. Ya tapi ora aku nek masalah utang yo wis utang oke yo. Tuh. Tapi ora dibut nek. Ya jaremu kowe Pak RT. Pak RT meneng ae. Siap iki sing penting satu. Kok untuk Pak RT iki nek didelok to. Piye? Basa jati lah aku adudune diplekne. Heeh. Basa galok yo jowo karmu dhewe. Ya orang ngono nek wong wedok iki kudune terangge sing manis ngono nek kowe. Lah manis padha bosongut. Ayo kowe yo garap ora. Pak RT wong bijaksana. Luwe bijaksana. Nyampe puluhan sakit. Ayo. Yo. Kurian lu ki nyapa to kowe kira ini? Lah ora bongkoh barengi satu kok mlupai kok. Ini sis karepe Pak RT ki ngesis ning kono sumuk. Wis ora ning sandinge kono kok. Nggih. Satu murine ki ora ketok ning wong ngene kono. Lah kok kira Pak RT ora ketok iki kira kowe. Iki nek diomongi. Oh, ambemu cringkisan lho. Sudut pandang ki to Pak RT. Teng mriko kurang los ngono ki. Lho kudune ning kene balenene satu. Ben ro Pak RT kok. Ku ala Pak RT. Kumpah ngeteh. Saya semangat lho. Ngelah yang semangat. Bosok ini lo bisa ngomong-ngomong. Orang lagi jernih ini. Tandur tuh tandur, gue sami berarti gini pulang gue nembe tandur nih. Alhamdulillah. Anu pakai meja negeri aku lah, coba jago kosong. Ya kek pak jagoan lo lo. Tidak bahas neng kumis lele. Ya apa to? Ada apa to? Iya to, begini apa kok nesu nesu morong morong nesu nesu. Aku satu loh. Gue kayak gitu kongkon satu, berarti tinggalin Pak RT, Arsi Saler peribatmu jedet lah apa jangka, ini bencin panen apa pak? Kok hiraukan apa panen? Lah bimu lah aku ngenangnya kok gini kiyo pake tiba lagi tandur bodoh lah ini asal traksi guru dia tadi mereka bisa apa? Salah lagi mas Pak RT ini malah ngejajah gongan orang-orang urung delok urung delok siapa kok cuma tau dan delok. Lha kok iki aku lino ngono. Bae. Ya wis kono nek genahno dhewe aku tak ora. Berarti kamu ten iki gebujot tok. Untange ono. Patut ya. Pak RT kan bawa kuplak. Lha nyuwun iki sing apik kok iso. Pak RT kula sebagai seniman tapi iki matur suwun kudu teng RT 03 RW 01. Sinomane luar biasa. Luar biasa. Kupak AC biru kabeh. Juara oke nek iki. Saking cekatane kae wedok dhewe ditarikne mau. Nah, ngono. Wis bon lunas nggih to, Pak, nggih. Anu, Pak, wis digodhokne banyu lho. Wis yo ngesumu ae kok. Wis ora mikir dhuwit aku, dhuwit iki tekan golek lho. Lek seduluran iki anyar golane. Bener kuwi. Sing penting masyarakat iki bersatu, kumpat, ampe dengaran lambemu apik nggih iki. Oh, akeh ngapal yang mahu kok kowe kuwi. Lha yo ngene iki tanggapan ki yo sing apik nek aku ra nyangka lho masa lambe koyo ngene iso ngomong koyo ngono kuwi. Apik tenan kok iki. Sik bengi iki lho dulu iki koyo gorden iki. Kok iso yo nggih lambe ora imbang wae jane iki.
rame bawa dan aku bisa disambut masyarakatnya yang apa ini betul orang ini piyai ini aku isi lah aku sampai keleru iya iya ini apa lo menikir apa ini terakhir tontonannya yang gini lagi kok karaku dewe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah nek sing lagek TK ditokne iki yo ngene iki. Wah, opo lho? Aku iki lulusan pondok lho, Bos. Pondok apa? Tebu Ireng lho, Tebu Ireng. 2 taun. 2 taun mondoke Tebu Ireng. Iya. Kowe kuwi nggih? Iya 2 taun. Kuwi ngaji murah bakul es kok. Bakul es kok critane rak tabu iki lho kowe iso. Rene, iso apa ora sambutan saya? Wong ora iso tambane ning mburi ngene. Sadèrèngipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, segini ini mesti turu kabeh iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nggih ADW ditimbali rene bengi iki. Luar biasa pol. Acarane istimewa pol. Apa? Sak menika anu perpisahan kelas 6 SD niki. Apa to nggih? Kowe aja ngawur. Sinoman kene nyepak nyerokan iki Surakarta. Iya kok kleru moco. Iki udah perpisahan to. Iki mau acara ya, selamat datang. Udah perpisahan. Aku ora ngeke duit, Pak. Aku wae lo duit e. Aku tak dongakne kene sing dadi sawe wong akeh. Ora gur siji tok bosok iku. Siap beres. Anggo 17 Agustus tasyakuran memperingati HUT. RT03 luar biasa nggih. Iso ngadakne acara kaya ngene iki ora sithik lho nggih. Lah ya, sing penting nggih pesen kula niku ampun lali bersyukur. Sesungguhnya Allah akan menambah nikmat kepada hambanya yang mau bersyukur. Wa itazana rabbukum la in syakartum la zidannakum wa la in kafartum inna adzabil syadid. Kuwi rumakno di bisane. Kulino. Bocah iki pucet. Krungu arep ana kuwi bermose mung ngokrok jendhes-jendhes. Iso wae. Ilmu lek ora satu tak. Rada rene lho. Wong ilmu iki ora iso ngedhuwe ora apa-apa sumpah iki bicara sopan ya dibuktekne. Kayak buluran iki. Buluran. Penyakit kental. Dhe penyakit kental sing klek melekat ning awake. Buluran kuwi. Iya, penyakitnya apa iki? Kudis. Kurap. Kutil kan kuman. Lung kelas lu. Lah, kowe aja sampe ngelalu iki penyakit sing acak-acak. Iki penyakit luwe luar biasa. Apik. Enak ati kabeh. Artine apa kok arti barang kudes. Apa? Kudes. Bulu rai kita lek wong kudu disiplin. Ngono kuwi ya. Bulu rai kudu disiplin betul. Masyarakatnya disiplin ben dolor rek lungguh kabeh. Lungguh kabeh apik iki. Sampe disiplin upacara. Upacara. Liyane teko jam 7 bulu rai sampe 4. Lah, bulu rai iki ngidam kayak gini. Nah ini titipi jantar lah. Terus titip kok kaya becek kutil. Kurang kudu rapi. Kudu rapi. Uang ini jenengi uang urip ini lah. Sandalnya rapi. Dandane rapi. Aji ini rogo sama busono. Yo. Bener nek gue ya. Jadi masalahnya itu rapi kabeh. Jilbapan penontonnya rapi. Jadi orang tuturannya angin lho bos. Iya bener gitu. Ini dong angin. Iya iya. Aku ngapain rong. Dino rapa-apa. Ini dong ini sapalan ini. Yo. Kutil. Sekutil. Kudu teliti. Teliti. Masalah dana. Lah bulura iki ora tau milah-milah. Dadi kabeh iki kanggo masyarakat. Lah wong iki yo berbudaya akhir apa? Oh iya bener. Dana teko kabupaten kanggo desa kanggo masyarakat dadi ora mikir awake dhewe. Balik nang masyarakat. Tepuk tangan karo bulura. Nggih, masuk. Bulura. Dadi segala hal kudu teliti, masa duit aja sampai kelo. Oh masyarakatku butuh iki. Langsung jalan. Contohnya reokan iki. Kalau Pak RT ini kompak. Nomane rupuk abet terus reokan menghibur masyarakat. Dengaran gak ini utak mau encer yang nunggu? Wah, saking ngecer empat kok kuping yuk. Deletek, utak kok deletek ini tuman gak bisa. Ayo diterus nih jadi ini luar biasa. Lah, kuasa ji. Apa? Kuman.
apa kuman kudu eling karo pangeran. Luar biasa. Bener ning buluran iki priyatune nang agama kenceng nggih. Ya kenceng lho. Ibadah 5 waktu. Ya ora guru masyarakat tok, ya ora kabeh anu. Ning siji karo pangeran tetep eling. Kudu eling. Lho kowe nyepelekne buluran iki subuhan 8 rakaat iki. Lho kok iso? Lho. Patang dino dirobok siji. Lali. Jadi eling lho apik. Ayo jare sing iki dhuwur. Tung dhuwur. Pilih ya. Aku ngenteni. Ngenteni apa nggih? Saweran blurah. Wis wingi lho kok. Eh, tung tak tung. Patimu ra trimo nang kancamu berpacu. Bapak. Ayo, ayo. Leyo. Ora kelawan. Lho. Bogi lelene Mbah Kasri kok penjate. Lapal lho kula niku. Kula kok mendangu kok mriki kok Mbah Kasri iki nek kadung ngeber ngono metu minyake. Kowe nyanyi piye? Ngalang-alang mebur sumur kowe. Nama nyanyi bojoloro. Bojoloro. Ake tak nyanyi. Nyanyi apa? Nggih. Lah yo. C
jatel asa gede dhuwur iki jatel apa sapi Brahma. Ngokor jajal melek. Penak bisa nih. Penak bisa nyanyi. Kowe kudu pelunyuran ngono kuwi. Jajal iki tak gerap iki. Dadi iki delok. Mak kudu-kudu pas tak sitok lho ya. Satu-satu tok sayang. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman. Kering sudah rasa. Iya terakhir dia ini sambat brame munjuk. Lah saya sok ganti nunggu sapi. Sing sito saya urung. Sing sito si urung. Eh urung. Se. Pribon ini sok ngedek nih bocah hireng ki. Atau sedoyo. Wah gue nyapol masa satu. Eh ayo pribon. Sopo wani. Iya toh. Wes karep gumantung rezekimu lek kuwi. Karo biruna cinta iso mudhun ketara kono. Udur rezeki to. Wes dite nyapol kok oleh nyebar iki nyapol wae iso bisa. Dek, sing joget kok edek aja ketek aku. Yo, iki lho iki. Kok kawan kan? Kok mau kowe? Ora mikir. Oke, wes. Ayu-ayu iso tapi jatil. Luar biasa dia dengan wajah yang manis menawan iya. Pak iso joget jangan ayu-ayu bisik-bisik kok nek tuku mie gacoan ya